saiki anang endi carane wis manang katurutan sing digadang biaya ninggal janji aneng saiki apa lali nanggono tak jagoni saka jagung yen mandun tak silih capek gunung syukur bisa nyawang gunung tesa dadi rejo dene ora ilang anggone padha lara lapang ayo tarik sis ayo tarik kurang jentit bokonge le Om kayaknya kurang sip sama Mbak Desi. jaman berjuang jara kelingan anak Santri Wijaya tetap jaya. biyen tak apeni aneng saiki ana ngendi Buat YouTube Nusantara jarene wis manang sama Mas Edo. katurutan sing digadang biyen ninggal janji neng saiki apa lali nanggono tak jagoni saka jagung yen mandung tak silih capek gunung syukur bisa nyawang gunung desa dadi rejo dene ora ilang anggone padha lara lapang ya Ayo Sari Wijaya iki njaluk Joko Melarat. Wiwit pingin mula aku lawis kandha aku wong nesta tanpa bondo donya Joko Melarat wong tuamu bangkit aku rekoso ora wis mulya iki wis wancine aku didhawuke karo priya bagus sing padha kene ora nyono lan ora legewo yen sliramu tega palakrama
alon-alon pati nging-nging nyulona parane yen wengi Awas wek. rembulan jenenge kaya ngene apa te wong ora duwe tresno temen mbok anggap sepele nyanyi Pian mula aku lak wis kandha aku wong mesta tanpa pandha tunjut Joko mlarat wong tuamu pangkat Saya penak ya. aku rakoso urip wis mulya iki wis pancine kowe dijawabke karo priya bagus sing padha sugih Mbak Desi. ora nyono lan ora lekewa yen sliramu teko palakrama srengenge dolan marane yen bengi rambulan jenenge kaya ngene apote wong ora duwe tresna tenan mbok anggap sepele srengenge dolan marane yang bengi rambulan jenenge esuk tempe sorene tadi cele resna momo abang-abang lambe apa Gubuk Asmara Mbak tak nyanyi mbak yen liwat aku kalingan aku bukae biyen tanggo leren Kebanggaan Jawa Timur. neng cagak kepetulisan awarana abang tanda isik prawan jenenge Gubuk Asmara biyen kae kanggo andum tresna tanpa pantal tanpa klasa abad-abad ketaman asmara Gubuk kae nyimpen wati nganti besok ora bakal lali Gubuk kae kebak cerita